nằm tình an nhiên yang dikoyong apa nganti besok tumeka titi kala mangsa aja nganti dadekake titi sing kapitayan lan nglunturake kapribaden Wanita ndeng kurewa
Norak no engsun nge
kudu kanthi cara peperangan taun lan kene bangsa Dewa. Jan-jane anggon kempur perang. Ora liya mung pengin aku kepengin maul ya akeh para kang lumantulu. Sing gedhe para pramu yen paku bakal mlintir kang pawang kasebe wong loro. Wektu dina iki jeneng sira Anugrah Sena bakal gak lebake lan paku carane. Senario Prabu. Nggih, Pan. Pancen. Senario Prabu menika mboten kula lebetaken wonten ing Pagunjaran. Awit. Kula mangertosi. Kathah ingkang kados dilip kula. Lah, malah kepara sampun kemutan beli paduka menika tasih anggadhahi klilip ingkang kedah dipun sirnaken awon. Wonten kalih cacahipun, Man. Pak Prasanna mawongan kulite bule Narayana kang reng jemani menika ingkang kados pilih kula. Kawilawan. Ing sedya kula kepengin ngawontenaken tontonan. Tontonan kang awujud aton-aton cakonane sanes aku jago. Bopongan ananging bombongan man. Tontonan langka nika. Beres. Lajeng mengke menawi ta sampun wonten tontonan wah bilih patuko dereng saged dipun sirnahaken kados pundi. Pamilo men arep rapun menika mboten kula lebetaken wonten ing Pagunjaran awit ing lan menika arep rapun badhe mlontos tumuju wonten ing Widara Kancaku. Bangsa Dewa. Apa kang dadi perlu? Manjeng ati. Aku sirotus tumuju nang Widara Kancaku. Tak jalu. Jangan sira tumuju nang Widara Kancaku. Awit apa? Kita aku ngerti ini. Ada yang bicara kandang ini ada kelilip. Mula. Tak jaluk kowe tumuju nang Widara Kancaku hancur. Gawa nang kelilipku kan awujud. Awangan kelilip pule lan cemani ki mau. Kuwi minangka kelilipku kan bakal dadi jagomu ing samengko. Bakal bandingan kalian Paman Surat Trimontro. Bangsa Dewa aja kaladuk. Ada pundi, Mas? Kula pun nyarujuki. Menawi ta kelip paduka ingkang mengsah mangke kalawan kula. Kula kemah-kemah mawon. Kelip
Krasana kulitane kulit lan Narayana kulitane ireng ani yen tokne sira kabeh ketemu karo pawongan mau tegese bocah kolong mau kudu dipateni kudu dipateni lho pacai ngiling-ngiling yen tok ketemu Krasana wujude pawongan kulitane bule ngerti bule? Terus Nah, bule kulitane abang ya ora abang, putih ya ora putih, semu-semu jabon. Bule niku pink. Cara saiki pink, pink ten niku. Bocah iki semu-semu putih. Bule aran kok Krasana. Narayana kitane cemani ireng mestine yang ketemu bancok gawake pateni Hancur saya siji. Tangkep pun bakti. Lihat. Masih wonten. Senek. Bocai ireng. Ireng. Neng ana manis-manis e. Ireng manis. Manis. Wadon panutya kulitane ireng manis yen mlaku lempane kaya macan luwe tewel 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 pakok pakok piyo kuwi kepletku kuwi jenenge Roto Wali. Wah. Roto Wali. Manis kok Roto Wali. Roto Wali yo Pak. Roto Wali Pak. Oh iya. Kesek kowe mangerteni. Roto mencong sithik. Yen roto manis, kesek jenenge Broto Jaya. Oh, Broto Jaya. Bocah wadon ireng manis kan aran Broto Jaya. Kowe nang tumujure papan kene hancur. Ibane. Ibane iki mon pesaing mangke. Aja lali. Oke. Ora pesaing mangke. Kudu disenak. Pon blok iki. Ya ngono. Eh diam kowe. Loh. Dipateni. Wulo. Ini. Baju wono. Den jaluk dipateni yo. Haleni. Yen tok kowe samengko ketemu ana Widara Kandhang pawongan lanang bule kok Krasana ireng cemani Narayana gapake. Dipateni. Iya. Dipateni to. Haleni. Broto Jaya kuanut ya ireng manis dimati ni kaya makan kowe mlakune kudune gapake. Dipateni. Lah, eh, kowe kleru. Kese kleru sopo? Dimatiin kudune. Oh, dimatiin. Oh. Iya. Lha iku menika. Dimatiin. Sopo sing mateni? Lho, aku. Sing dimateni sopo? Sopo? Katia. Loro. Kleru kowe. Apa aku rasane gak mau. Lah ora takon wis sik. Krasna. Aku kok tetu Kalasura. Oh, Detya Kalasura. Oh, wis ganti. Saelingku Detya Kalatresna. Ireng-ireng. Koe mangerteni ento tunjukanmu ki
rong tuweni karwo Prameswari. Tegese yen to aku kepengin bapa Jaya dipoyok ora Singapura teksi apa? Bagus. Seneng. Ya seneng. Ya. Kalau apa? Pemuma, yo, tanggok kowe. Menapa menika? Kowe sing aran tumpung ulung. Wonten kasetane. Ana. Yen to wis matrap, yen to dina malem Selasa kliwon jam 12 bengi. Sebuten wanut yo endi wae. Ora suwe bakal kampil marang kanjiro. Kang kulo. Kang kok beleng sithik kowe. Wis tau, Mas. Engkang ana cok kesuwen aja kaya bocah cilik.